Acarya kadha wekasan miwahi godhone. Suluk meneh. Wis anggene maya Wisnu Pratinta. Ya Mas wicarane. Sami suarane basa napa. Ya bapak gonjeng miring. Kok saiki jane sapa ta iki kok? Ah, jan ora. Jan aku kok dadi meriahe kaya ngono. Ajaryan putra Kartawekasan miwah ekatana. Ya kawi sanggene maya Wisnu Pratinta. Arjuna padha kanthi harja sak praptanira Janaka. Namit pasang kalimantap tinebina ngila duni dumawaing tawang tuweng pukulun ingkang abdi pun Raden Janaka kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun ya ulun tampa karya bombong tias ulun kula nggih bombong pangestu ulun tampanana Janaka. Kula pundi nggo jimat paripit dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggon kita lungguh sampun boten kirang klasa buku. Janaka wayah ulun Madukara. Padha kanthi raja saprapta kita, Nggih. Pukulun Bathara sapa ya? Narada wilujeng niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk pukulun ya ulun tampa gawe gedhe ning ati kita pangestu ulun tampanana ya mboten cetha pangestu ulun tampanana kula pundi nggo jimat paripit dayanana ing kasantosan Arjuna dalem pukulun apa wigatine kita sowan sepisan tuwi dhateng mantan-mantan kula wonten ing kaiwangan angka kalih ngagengaken silaturahmi. Saiki kok kaya ora awat ya nduga ngono ta. Dene ingkang saat banjure pukulun iya Janaka, iya pukulun. Apa wigati kita? Sowan kula mireng kabar. Tembang rawat-rawat bineta mbok bakul badhe dipundhul. Sambiwara pawarta binandunging Karnamili. Iki Janaka kan jijiki ta iki. Bilih punakawan kula inggih menika pun Kakang Semarang. Nala garing menapa dene Bagong. Katim sinten niku Petruk Nding. Petruk nggih pukulun. Menika katimbalan wonten ing Kayangan Surabaya. Suralaya menapa pasanggiri yugya mekaten pukulun saestu kalerseng menapa ing dados aturipun ingkang abdipun Janaka Jumbuh. Kaen menapa ingkang kedadosan wonten ing Suralaya mugi paduka kepukulun kepareng amedharaken
ingkang sejatos dhateng ngersa paduka ngadi pukulun ingkang semanten ndadosaken guru-guruning Kayuwangan Suralaya ndadosaken sakmangke kepareng paduka pukulun anyawiji dhateng menapa sampun kang ngendikaken dening para sepuh sami nyebataken nyimpen guru kencing berdiri. Kita kuwi takon perkara apa, Pukulun? Kula nyuwun priksa. Kakang Semar menapa dipun beta Pukulun kok wonten keranjang wonten ngajengan Suralaya. Pukulun menapa leres? Yo, pancen bener. Semar ulun boyong ana ing Kayuwangan bareng lawan Gareng lan Petruk. Acarya kadha wekasan miwahi godana. Suluk meneh, suluk meneh. Wis anggene maya Wisnu Pratenta. Ya Mas wicarane. Sami seswarane basa napa. Ya bapak gonceng miring. Kok saiki jane sapa ta iki kok? Ah, jan ora. Jan aku kok dadi meriahe kaya ngono. Lajeng kula badhe nyuwun prisa Pukulun. Iya, Janaka. Sakmenika Kakang Semar lan Nala Gareng menapa dene Bagong. Anu napa niku Petruk menika wonten pundi Dadi wuruhananira. Nun Dadi wuruhananira. Nun Bruhananira menika menapa Pukulun? Dadi pangerten kita inggih. Kakang Semar wis ora eling. Lho. Kakang Semar edan. Tegese ora eling Kakang Semar kuwi kantaka. Menapa sababipun Kakang Semar cantaka? Amarga kantaka beda karo cantaka. Kantaka kuwi ora eling, cantaka kuwi kodhok. Kula remen Pukulun. Janaka Lha wonten dawuh merga ulun ingkang gawe Kakang Semar ora eling sabab ulun butuh patine Semar Nala Gareng apa dene Bagong Arjuna. Wah, mesti nesu Janaka. Wong Semar karo Gareng karo Petruk kuwi abdine kok malah diblakani iki piye? Anci kula jarak Kakang. Lho, kok dijarak? Babar pisan menawi Janaka badhe wantun kalian kula. Badhe kula pejahi babar pisan. Walah, sajaipun sampun murka saestu Adi Pramesti Bathara menika sampun wegah napa warah nampik pitutur becik. Janaka ora kleru ora luput karo dipanteni menika pripun? Janaka wonten dawuh Pukulun. Kenapa kita malang kerik ana ing ngarsa ulun? Nyuwun pangapunten Pukulun, kula supe. Bilih kula ngadhep wonten ing ngarsa paduka Iwang Pikulun Bathara Guru. Mugi andadosna ing kawuningan Pukulun. Kakang Semar menika abdi kula. Nala Gareng menika abdi kula, Petruk ugi abdi kula. Menawi Pukulun badhe mejahi Kakang Semar kula mboten trima, ning nek Gareng kalih Petruk mang pejahi mboten napa. Terus bedane apa ing ngatasé Semar ora entuk ulun pateni nanging Gareng kalih Petruk mbok keparengake yen to ulun mateni kalawan Petruk lan Gareng mergi menika namung beborosi Pukulun. Pukulun, iya, Janaka piye? Kula mboten saged kantun. Kakang Semar gesang wonten ing Madyapada kula ugi gesang. Nala Gareng kaliyan Petruk gesang wonten ing Madyapada kula ugi ndelik gesang.
Mila menawi abdi kula tetiga menika seda utawi pejah dipun pejahi paduka Hyang Adi Pukulun. Pukulun kula mboten narimakaken kula ugi nderek pejah. Kita ikhlas karo nyawa kita, mboten ikhlas sebab menapa Pukulun. Ulun tamani guntur geni guntur angin lebur tumpur tanpa dadi badan kita dadi sewalang-walang. Nun dadi sewalang-walang. Nek kathah mbok digoreng Pukulun. Dadi sewalang-walang ki ajur tegese Janaka. Mekaten Pukulun Narada. Kita tampani guntur geni guntur angin. Monggo Pukulun kula aturi mejahi dhateng jasad kula Pukulun. Kakang Narada mboten nginten babar pisan bilih Janaka kuwawa nadhahi guntur geni guntur angin. Janaka digdaya mboten kados dalu menika. Mboten perkara digdaya ning guntur geni guntur angin niku ya ngerti. Nek wong sing ora luput, wong sing ora kleru niku ora bakal iso temama. Nadyan awi aji kegiatanipun kados menapa kemawon. Janaka mboten klentu, Janaka ora luput. Panjenengan menika sing ngusuk sak penake dhewe sapa-sapa dipanteni, sapa-sapa dipanteni. Janaka kula wonten dawuh Pukulun. Kita ora temama ulun tampani guntur geni guntur angin. Kita nganggo tameng apa? Kula mboten tameng menapa-menapa Pukulun. Sejatosipun namung kula pasrahaken dhateng purbaning Wang Mahanasa. Anggen kula gesang wonten ing Madyapada menika persasat dagang tuna andum bathi. Nek bathi-bathine ayo padha didum bareng-bareng. Nek tuna ayo padha mbudidaya supaya entuk bathi. Bocah iki anggere gawe ukara ora iso ngartekke kok penake ra jamak-jamak ora. Ulun mboya bisa mateni kelawan jeneng kita Pukulun menawi paduka mboten saged mejahi dhateng kula. Menawi panjenengan mboten kepareng ngunduraken Kakang Semar lan Panakawan kalih menapa panjenengan kedah kula tampani pusaka kula Pukulun. Lagi iki lho Janaka Armanah kok kuwalik. Aduh. Wis mlayu wonge kok aduh-aduh ora. Sing ana wulune iki ra ya mburi. Aku sing ana wulune keke ngarep. Ate nek kena meng geli. Kesusu Pukulun. Kok sik deleke panahe deleke. Inggih Pukulun. Lungguh kisar. Inggih Pukulun. Janaka, kula wonten dawuh Pukulun. Ya tak takoni, ulun ki sapa? Bathara Narada. Jenenge liyane Bathara Narada. Ponijo. Ponijo dengkul kita kuwi ora. Sinten Pukulun? Kaneka putra. Nah, Kaneka putra Pukulun. Liyane meneh. Kaneka mawarna-warna. Kaneka Resi. Ya sik, tak takoni. Dewaning segara, dewaning banyu iki sapa? PDAM. Ngawur. Bathara Baruna. Lupa Pukulun. Lupa dengkulmu ora. Dewaning geni. Ayo, saiki tak takon, dewaning geni sapa? Pemadam kebakaran. Aidian ora. Kok sik kowe jane sapa to? Kowe iki sapa? Pukulun, kula pun Arjuna.
Arjuna apa Hartana? Hartana Pukulun. Saiki suarane kaya ora pangling aku. Wonge glegrak-glegrik. Kowe sapa kowe? Pukulun kula Janaka. Ayo ora. Kudu Janaka kowe. Ayo nyedhak rene. Nggih Pukulun. Ayo mangap. Janaka kok untune doting pentali terang-karuan. Ana sing wis dijabut barang. Udu nek Janaka. Pukulun kekilapan menapa paduka Pukulun. Menangka dados kami tuwaning Jawata Pukulun tentu kemawon paduka Pukulun saged maos dhateng batas kula Pukulun. Setan iki Bagong lho iki. Ya trondolo ora. Pukulun tidak boleh ketawa di sembarang tempat. Wah, lah mula ket mau kok tekoe kok nembang dhewe. Suluk-suluk dhewe, trembelane ora. Wah, lah kowe iki entuk sandangan endi? Pukulun kula dipun bantu. Sapa sing bantu? Masyarakat. Ora ngawur. Kula dipun bantu dening inggih menika dewa ingkang sakmenika ugi dados Tita. Tita sapa? Titanium. Sapa? Siwa. Siwa sapa? Siwa Togog. Wah, lah Kakang Catugara. Wah, cacake adine diboyong ning kayangan ora trima. Kowe sing sowan brana. Inggih Pukulun. Terus kandhane Kakang Catugara piye? Kula kinen minggah wonten ing kayiwangan nyuwun wangsulipun bapak kula. Sapa? Prabu Pandu. Pandu dengkulmu Masatara. Sapa? Semar. Oh iya ngerti aku Bagong dadak takon. Semar karo Petra karo Gareng ngajak bali. Ora dinehke aku gasro nang kayangan. Ngamuk kok gasro ora. Ngamuk. Wis kono, nek arep ngamuk-ngamuk, Bathara Guru kadoyak. Nali, ora kecekel. Oh ya Bathara Guru kok nganggo ketawang, nganggo sampah doyak. Pukulun kula nyuwun semetu. Apa? Kula nyuwun sepatu. Ora ana. Kula lungsuran nggih gelem Pukulun. Ora ana kok Janaka kok njaluk sepatu. Arep ngopo? Ajeng kula dol teng klithikan Pukulun. Dinggo tambah-tambah tumbas semen Pukulun. Dengkulmu ana dhewe yang ana. Kapok ora kowe ya. Pukulun Bathara Guru panjenengan kirang tanggung jawab. Padahal kula sampun positif mengandung. Pukulun Bathara Guru teng pundi Semar, teng pundi Panakawan Petra karo Bagong. Sampeyan ora menehake Gareng. Sampeyan ora menehake Gareng Petra Semar aja klakon dosa ana dewa tak. Aduh lali. Ono dewa tak ingel leganing atiku. Janaka aja kaya bocah cilik. Aku pancen udu bocah cilik. Iki wis tuwa, iki wis gedhe. Nek sampean ra kena dikandhani aja takon lakon kene marganing pati mopo kula. Aduh mati aku. Diwaneni wae nek ora diwaneni ra kapok-kapok. Pukulun rada piye? Kula menawi ngoyak Bathara Guru tartemtu mboten kecepeng. Lho, kita kuwi duwe aji sepi angin. Sameneika sampun kantun sepi banget Kakang. Anginipun mboten wonten. Terus piye? Terus piye? Janaka kula nyuwun mriksa Kakang Semar kali Nala Gareng kali Petruk punten pundi anggenipun ndoko.
Ndokok kaya apa wae. Neng pinggiring Kawah Candra dimuka. Aduh, Kakang Semar, Kakang Semar. Suram Dewangkara Genggen Liam Netra Pracenang nanging sukma Moksang Triya betapa malang nasibku semenjadi tinggal Semar aku sendiri tak begitu ku dihina dan aku disenani wong ra ya nek. Wong ibu tiri kok nganggo umpak-umpak. Nek do nonton miso-miso kabeh. Aduh, Kakang Semar. Nala Garang Petruk Bagong. Nala Garang no Petruk tok. Bagong ora melu Kakang Semar. Semar kowe kena ngapa kowe? Kowe kok do ora eling iki kepiye? Tak tibani Tirta Kamandanu. Mesti kowe padha eling Purwodasina. Yakin aku ora bakal setan ora. Wedhus kuwi. Mulane dienggo mengkurep kok teles-teles. Ndara to. Iya. Kakang Semar. Kula Den, kula ngaturke panuwun nggih Den. Tiba padha-padha. Ngaturke bekti nggih, Ndara. Nolo Garing. Iya. Kula ngaturke bekti matur nuwun pun ditulungi. Ora dadi ngopo. Bekti kula kunjuk Ndara. Iya, Peter. Ora dadi ngopo. Sampean kok nusul melu bis sing keri dhewe. Nek mboten nonton sampean mboten ajeng ya. Pancen Bathara Guru ki setan. Disuguhi panganan kok. Lah kok dadi ana wisa racun daru beksi nganti semrebet. Wis tak tambani Kakang Semar. Nggih. Wong keracunan kuwi tambane ming degan abang. Degan abang? Iya. Lah iki wau banyu degan abang. Kok mbegagah tak gimbul. Nggih, matur suwun, matur suwun. Sembah nuwun, Ndara. Kula wis slamet. Kakang Semar. Kula. Suarane Ndaramu kok dadi kaya ngene. Suarane Ndara kok dadi galur ya, Tru. Oh, enggak kulon mraga kok. Iya. Oh, setan ki ora. Galur banget. Enten napa, Den? Kayangan kok ana kepik. Mlebu ning cangkem, Kakang. Mboten napa-napa niki dinggo. Dinggo, mbangane ora ana samben. Dinggo mil-mil. Mil-mil. Nggih. Terus pripun, Kakang Semar? Kula
aku mitulungi Kakang Semar tak rimangi Bondayuda karo pukulun Bathara Guru. Weh. Nggih. Iya. Lah saniki guru teng pundi? Ning sekolahan. Sik Pak. Aku kok curiga to iki. Anggere jak serius kok nglece, jak serius kok menggok iki. Wis tak takonane. Ndara saged unggul kalih Bathara Guru. Iya, Petruk. Aku ditampani guntur geni guntur angin ora apa-apa. Mboten apa-apa. Ora, nyatane ora ana awakku sing babak. Bucik. Toyo wis iki kudu ndara iki. Ayo diteruske terus dititik terus. Bucik napane? Bucik kulite butung balunge suwek jariki. Oh. Terus sampeyan iso ngalahke Putulung Bathara Guru ngangge napa? Nganggo arit. Sik, mundur, Mak, mundur. Ndur. Ora ana Janaka kok nggawa arit ki ora ana. Ndur rene. Jan piyayi bagus e. Iya. Ketok iki. Janaka dialem kok melu napuk iki. Urang griseni Petro. Ndara Janaka garwane sing teng Madukara pinten? Aduh. Lali aku. Siji Ndara Wara Sudaltri. Uduh. Kuwi bapak mbokne Agus. Wara Srigandhi. Wara Srigandhi. Angka 2 Dewi Prastiwi. Kae canda we. Sing saking Widara Kandhang sapa? Garwa Sembilan saka Widara Kandhang. Ayo. Sing saka Widara Kandhang. Sak letonge ora. Sik, sampean jane sapa sampean? Ayo sapa? Ngaku wae. Ngaku wae ora gelem aku tak ajar ngono. Ora percaya aku nek Ndara Janaka. Ayo, sapa? Ora ngaku? Wak tubruk cemplung kawah Cadrewa. Iki mereka truk. Era Pak iki. Aku kok kaya ora pangling lembeng kok. Muni truk. Petro. Ngapa Emir? Cejes ora ya. Apa ora gancane nek wau. Gleleng. Wah, aku kok gleleng aku Ayo kene. Semar. Mbuh. Ora sudi aku. Kowe iki nek ora tak tulungi, iki do mati. Kowe do ora ngaturke panuwun malah Janaka duleng-uleng. Ora sopan babar blas. Ora kuwi jane gak usah ndangane sapa ya, Gong? Aja ngarepku. Nyewa ya kuat kok. Ora. Aku dadi persis plek ngono lho, kaya ora nganggo sandangan. Aku sowan Togog Emir. Kakang Togog. Heeh. Aku munggah. Kowe munggah nang kayangan, Gareng munggah nang kayangan, Petro ya munggah nang kayangan. Aku susah. Aku kaya kelangan sedulur. Terus aku sowan ngersane Siwa Togog. Oh, bar kuwi aku njaluk tulung Watagog. Wah, adimu arep mati. arep mati ngopo? Munggah nang kayangan. Terus Ayo kuwi wis aku sik nulungi. Kowe tak dandani. Cara manut aku, kowe njalukmu cara apa? Aku pengen cara Janaka. oh, Aku munggah nang kayangan mau wis gondol. gondol apa ayo? Tepungan loro ndo telu. Oh. Do jatuh cinta karo aku. Terus Bathara Guru mlayu saka kayangan. Kowe karo aku rasa lunga saka kayangan.
aja lungguh dampar kayangan ning rasah lunga saka kayangan neng kayangan bae. Sebabe Bathara Guru mesti golek jago. Aku duwe omongno mau. Jalune samene jalune. Jago iki tegese sing arep ngalahke kowe kuwi mergo kowe iki wani karo Bathara Guru kok ya. Monggo biasane nek jagone iki mesti ning Ngamarta ya, Pak. Sajake. Ha iki engko kowe ketemu karo Ndara Janaka sing asli. Duh, aku lek salin piye ya iki? Lek salin piye? Ha iki nek ora salin dipanah tugel goloku. Cetorene Janaka ya, cetorene ketok ya sing iso mbantu dewa-dewa iki ming Pandhawa kok. Walah, wis. Togongku asu ae cangkeme tenan. Ha iki gawe masalah iki aku. Lek salin piye? Gek togoke iki ming duduke dalane tok terus mulih. Penyakit tenan kok. Rasa kuwatir eneng aku kowe rasa wedi. Janaka usek wae ngopo to? Merenahaken kok ora. Iki aku bingung. Bingunge nggo napa? Kyai Darmaji paring dawuh yen to Panakawan pasewakan ing wis kepungkur ora ketok. Ya. Mula tumule aku didhawuhi supaya niti priksa kalawan kahananing Panakawan. Lah kok dadi ora sowan ki nendi Werkudara? Wah, aku dhewe ora ngerti. Mbuh menyang endi Panakawan? Adat saben Semar nek ora sebo mesti menehi keterangan. Ning ora ana keterangan apa-apa. Tumrap para Panakawan. Wah, apa ditanjike ning Karang Kadempel. Miturut aku kuwi luwih prayoga. Yen pancen ngono ayo budal saiki kosik. Kok kosik eneng apa? Rasaku kok ora kepenak ki arep ana apa Werkudara? Sewu pukulun. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang ngrayi tadah wadana ingkang wayah. Ya Kresna. Wonten menapa paduka tedhak wonten ing Janaloka? Napa Bathara Guru kakekku tedhak ana ing jagat? Wonten menapa pukulun dene paduka tedhak wonten ing Janaloka? Janaka. Kebangeten nggon kita paring wewirang kelawan panjenengan ulun. Kita mau prapteng ana ing Kayuwangan gawe wiranging Bathara Guru malah saiki wis begogok ana ing kono. Apa isih kurang ngarem nggon kita wis ngiyas marang nalindraning para Jawata Janaka. Werkudara. Wonten menapa Pukulun? Janaka munggah ana ing Kayuwangan. Sayekti ngobrak-abrik Suralaya. Kresna, kita ora ngerti sejati ingkang dumadi jebul Janaka wis ndhisiki laku prapta ana ing kene manunggal kelawan jeneng kita. Mangke piye to? Kula menika dumugi mriki kala wau mboten pisah kaliyan kadang kula pun Arjuna. Lah kok paduka Pukulun paring dawuh kados mekaten nyatane Kayangan Janaka ngobrak-abrik ana ing Suralaya.
Yen kita ora percaya, ayo ndak kanthi munggah ning kayangan. Mangke rumiyin menika Janaka dipun ajar kadange menika. Werkudara, apa? Urung ngerti keterangan sing cetha kok adimu tok pala. Sin-isinke. Janaka, Wonten dawuh. mbok golek bokong sing pernah kono. Inggih, Gusti. Mengarep temancepe kok kangelan. Aku tak takon karo kowe, nek nganti kowe ora ngerti perkarane tumuli kowe ngajar karo adimu, terus adimu cilik loro gedhe tekaning pati sapa sing kapitunan? Sapa sing kapitunan? Wah, nyatane guru kakekku paring dawuh. Yen Janaka kawiranging guru kakekku neng kayangan. Iki mau tak tanjeke, Iwang Pikulun Manikmaya paring dawuh Kresna, nek kowe ora percaya munggah neng kayangan. Janaka isih mapan ning Suralaya. Ayo, mula ditiliki. Wah, edan. Modar. Yakin tetep modar nek saiki. Menungso ora tatanan. Wani ngembari marang Arjuna. Kowe sapa ngaku Kakang Semar kok eneng kono? Nderekke bendara kula. Kowe aja edan Kakang Semar, aku bendaramu. Kakang Semar nek edan tak tambake. Rasa kuwatir Kakang Semar. Wah, jan mesa iso wani omong. Iki nek nganti Ndara Janaka engko set njukuk panah tes tus glundung. Dil. Kok dil ngapa? Tembak penalti. Iki ngapa ta saiki iki ngomong apa lho? Aku iki sing ndelokke kowe kuwatir kok. Kowe ora gelem ngakoni yen to aku Janaka aja kelakon dosa. Tak pranggal janggamu. Wis mundur wae rasa semaur. Mundur wae rasa semaur. Singolino prapting lalis. Aduh. Ngopo reng ora mentolo aku. Kene marganing patimu Raden Janaka. Kaya aja ngembari marang aku. Aku enggak ikhlas. Nang nganti kowe wani ngembari kelawan aku sadurunge kowe maju. Kudu golek ki persik aja nganti geguluk. Omongane ora cetha. Kelakon tibantangan pecah sirahmu murugagi jajalen. Nek ukurane kurang pas dipernahke. Kakang Semar iki sapa? Bendara kula. Ya aja ngapusi. Nggih to, Den. Iya, Kakang Semar. Nggih, mati dening aku. Tak cobani Raden Janaka.
Raden Janaka. Aku ora bakal merjaya kelawan wong kang wis ora duwe kekuatan. Kowe tak luwari Raden Janaka, aja melu-melu perkara iki cah bagus. Mundur. Edan isin banget kula kok. Janaka dingonokne Werkudara piye? Wah, deplok ndase. Dan wah sikilku dijawel aku iso klumah. Wah, aja kok meng kowe Werkudara. Sikilmu tak jawel iso klumah, Kresna kuwi tak jawel iso mengo. Ngapae, Tru? Arep guyu aku guyu trimo lunga. Dijawel iki ya mesti mengo ae. Masa dijawel kok ora mengo. Arep ngopo kowe Natandawati? Adi-adimu wis padha kalah kabeh. Kowe wani karo aku? Sing tak wedeni apamu? Kowe wani karo aku apa kira-kira kowe kuat nampani senjata cakra? Ora kuat tak becak. Kowe kuat nampani pusakaku Kyai Kesawa? Kowe dadi buta, aku dadi semut. Semut mlebu ning irunging buta. Tak grogoti otakmu kuwi tekaning batu. Edan iki Janaka iki sekolahane ndi ya Werkudara? ora weruh. Wah, jengkel aku weruh ket mau. Wah, nggugu karepe dhewe. Njupuk gada rujak polo. Njupuk ning sing pedhes. Wah, setan. Marai mangkel ya omongane. Oh iya, rujak polo kok padake rujak apa? Muni sing pedhes. Semar, Semar, ora cengengesan kowe. Semar, maju rene. Ora kowe kok guyang-guyuhi jane sapa to? Ndara kula, Ndara Janaka. Udu. Janaka ki omongane ra kaya ngono. Janaka ki mau wis nganti isin. Lho saiki ning jaba. Kae lho. Mogok-mogok. Kula nek matur mengke ndak. Niki mang sia-sia. Ora. Ana kedadian kaya ngene iki mesti ana perkarane. Perkarane kowe crita. Kula niku mung arep nuruti anak kula li arep bangun. Napa Ndara? Aduh, aku gak tahu. Lali kula. Bangun desa. Ning ora duwe prabeya, mula kula pengen bantu. Ning gandeng kula niku ya wong saking ora duwe kekuatan apa-napa. Terus anak kula Bagong sumpah. Sumpahe Bagong apa? Nek ora kelakon bangun trima dientengake patine. Ngoten niku lho, Bagong sumpah ngono nggih. Bathara Guru tedhak teng Karang Kadempel. Ngluputke Bagong ning kula niku jare ngerti legetaning ati Bathara Guru niku kalih kula wis sengit suwe. Mula pendak-pendak ana lakon mesti Bathara Guru ngewangi Durga njangka pati kula ora nggih to? Iya. Mula bareng Bagong ajeng diboyong teng kayangan merga sumpahe Bagong jare ngoyake Bali Marti Kundamanik. Kula sing dadi ijole. Kula ngijoli anak kula Bagong munggah teng kayangan. Lah kok tenan? Tekan kayangan kula disugata tembung sing apik, sing manis-manis. Kula diwenehi pelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Barang kula pangan jebul wis diburehi wisa racun. Semrepet kula ora weruh napa-napa, ngerti-ngerti ditulungi Ndara Janaka enten pinggiring kawah. Merga kula diblicuk karo Bathara Guru. Oh iya. Sik to, nek aku tak omong menengo wae. Aku bendaramu Semar. Bendara ning menengo sik. Iya.
Ngoten niku lara-larae. Mula kayangan dijeki Ndara Janaka sing niki merga Bathara Guru pakartine elek. Taunana Windanana nek mboten nyuwun ngapura karo Ndara kula Janaka sing niki, ora arep kula balekke teng ngarepe Bathara Guru. Kakang Semar kula sampun midhanget ngendikanipun Kakang Ismaya. Nek wis krungu arep ngopo? Nek wis krungu arep ngopo? Ora trima. Mboten Kakang, mboten. Kula sampun nglenggana ing kalepatan. Kowe kena ngaku luput ning kowe kudu njaluk ngapura karo ndaraku Raden Janaka. Nek ora, ndaraku mesti bakal ngamuk. Nggih to, Den? Bener. Kaya mengkono Kakang Semar Arjuna Janaka Permadi Janaka Arjuna ulun nyuwun pangapura sepira keluputan ulun diagung pangaksama bugulun Bathara Guru radadika kabeh wis tinemu padha-padha. Iya Arjuna nyun ngapura nek aku ora basa karo sampeyan. Iya Janaka ora dadi ngopo. Wondene aku njaluk marang pukulun Bathara Guru saiki gentiya sumpah prasupa. Ulun kudu sumpah kepiye? Gandeng sing mbok jangka patine ingkang awal mulane. Kawiwitan sing bakal mbok pateni kuwi Bagong, mongko Bagong kagak luput. Mula kang dadi penjangkaning Bagong. Bathara Guru ngendika kabeh waragate saka kayangan. Menengo wae Semir. Wadon kelakon penjangkaku. Iya. Arjuna yen ketemu karo Bagong kandhakno yen Bagong kepengin bangun desa ulun jangkung yen Bagong kepengin bangun desa kabeh wragat ing metu aja saka Bagong nanging saka ulun sineksen jagat saisine sineksen kiblat papat segara gunung isine ngruna wengi apa kang ulun ucapake sayekti ora bakal lincat. Kakang Semar Kakang ngono apa Kakang? Petro, gawakne pengilon. Aduh. Wah. Wah malah. Wah bajigur iki. Ora apa-apa ning rak Bathara Guru wis eling. Nggih. Jebul sing dadi Janaka Bagong. Nggih. Mula kok aku dikon sumpah. Sampeyan mau baca sumpah lho. Iya. Niki manjere. Lho. DP dulu mengko tumbas semen kalih gesik. Iya Bagong mengko bakal ndak paringi. Nggih, matur sembah nuwun. Kang mangkono padha baliya marang jagat. Ulun njaluk pangapura, Kakang Semar ulun nyuwun pangapunten, Petruk aku njaluk ngapura. Bagong ulun tetep bakal netepi apa kang dadi janji ulun Bagong. Nggih, ngesta ya Mas ya mulih ya ndak serah dicemplungke kawaca ndak ya.
Lah nek Bathara Guru niku diumutke Sang Hyang Bathara Wenang menika kajen. Lah Bathara Guru dielingke Bagong maka Bagong diajak nyuk-nyukan teng kayangan dadi Janaka. Mula panjenengan niku aja sok tumindak elek mengko ndak kewirangan. Kula mboten rumaos kewirangan, Kakang. Kok ngono kok ora kewirangan iki dilehke nang ngarepe Kresna nang ngarepe Werkudara. Mendina karo Bagong nek cara kula ya isin wirang bebarang. Namung sedaya dados panodi tumrapipun ingkang rayipun Manikmaya. Kakang ing mekaten dados pamecut anggen kula tansah naliti menapa ing badhe kula tindakaken. Sae, monggo Kakang. Sami ngupakara kayiwangan wangsul dhateng asal mulanipun tentrem ayem niring sambikara. Nggih, ngestakaken dawuh Di. Wis gek matur. Gek matur. Kakang Semar, kula isin tenan aku. Ing atase ana wong ngembari karo aku kok aku kalah. Gek omong. Cilaka ya Pak iki, Pak. Makan buah si malakama. Ora malakama apa. Aga wis. Matur Ndara. Iya. Niki kula ajeng bangun desa. Iya. Ndara ajeng nyumbang pinten? Kok malah sumbangan nes sing dijaluk. Mengko bakal tak paringi Bagong. Alhamdulillah ora luka malah kebak. Iya. Terus ajeng matur. Iya. Ning aja nesu nggih. Ora. Sampeyan mau perang kali Janaka kalah. Janaka sing ning kayangan. Upama klakon tak pecah sirahe. Oh, nggih pun. Kepiye kok kowe takon? Menggenake kok mboten apa-apa. Jujur. Iya. Ah, setan to karo bapakne kok nuthuk sak penake dhewe. Anu Ndara. Nur pangapunten. Ngopo Bagong? Kowe kok guyu? Nek kowe guyu aku seneng atiku. Yen jajan ngene kula langsung aja. Piye kurang cetha? Waduh Cilaka iki tenan mesti pres iki yakin. Nuwun sewu sing dados Janaka teng kayangan wau kula. Ning sebabe wonten kok Ndara. Sebabe wonten. Apa to sebabe kok kula dadi Janaka niku wonten. Dados Ndara ampun duka riyen kalih kula. Jalarane wonten apa to kok nganti kula dadi Janaka teng kayangan niku amargi ngenten nggih Ndara. Sejatosipun Ndara Ndara niku sae sanget kok piyane. Niku ngenten. Ngenten nggih Ndara. Wah jane abot tenan tangane iki. Mer wangi mer. Lah dituthukke ning dasmu. Wah amargi kula ngewangi Semar. Semar ngopo? Semar dipejahi karo sapa? Oleh PLN. Anu napa? Oleh Bathara Guru. Terus kula nguripke Semar. Terus kula dadi Janaka. Sing ndadekke ku Janaka sapa? Sing ndadekke Janaka Siwa Togok. Ndadak ngene togok iki. Lah kula ora ndek kanca. Sing ngewangi kula nggih Mpok Togok. Nek ra sedaya mangge Padang. Ati balen iki tanganku aja digojeki sak penake dhewe. Nek tok gojeki aku ora iso ngopo-ngopo. Sing kiwa ora digojeki ya wong ngantil kiwa Ndara ki juruse kiwa tengen maine. Ngapake padake. Wong edan bebeda Bendara. Nyuwun pangapunten. Ya ora dadi ngopo. Alhamdulillah. Slamet.
Gong ndeloki golek Ndara Werkudara. Kowe ngapa itu tumbak cucukane? Ora ngerti mau takokke kok Bagong endi terus kula goleke aku ngono. Wah bandem dasmu lho, Tru. Mbok ora golek sengsaraku. Aku wis entuk sumbangan saka kayangan barang ora lagi sengsara ndak tuman. Ah, sama. Ora ono. Koyok dadi gleleng mau. Arep tak tendang sikilku tok uncalke aku ke rumah ping pindho. Wah. Cengengas. Dadi Janaka glelenge ra jamak-jamak. Mbok sampun Kakang Mas wong mboten menapa-menapa. Ora isin. Ora wirang. Kalah karo Janaka sing kedadian saka Bagong. Bagong sampun nyuwun pangapunten. Ora dikapokke. Bola-bali men njaluk pangapura. Anggepe penake dhewe. Nggugu arepe dhewe. Werkudara klumah ping pindho. Mencolot saltoe, main coprae. Waduh. Padake nyepelekke ora. Janaka Punten paring adang. mundur mir. Junguk nang kono ora. Ana nang mburi kono. Nah. Lha iki sing kawogan kok ora ana. Sinten? Bagong. Salam meneh. Ora sing ngarake kowe iki sapa? Wong aku ora ngopo-ngopo. Lah nek aku perang kuwi kowe tak salahke wong aku ora perang kok. Ngono kuwi lho wong jiwa besar iki ngono kuwi. Ora kaya kae sing gedhe dhuwur kae. Nesu kok barang dikalahke kok. Wong kok ora entuk kalah, Werkudara iki ora entuk kalah wae piye? Rewek. Cuwek ndasmu. Wah, Gong iki. Mbok wis ngopo to? Bagong, Nun. kejaba kayangan iki ya bendaramu kabeh. Nggih. Nek kowe pengen bangun desamu aku ya bakal bantu. Ah, tenane iya aku ki bendaramu. Ah, Seneng tenan aku bakal kelakon tenan itu. tak bantu donga. Apa itu? Loh. Nyambut gawe iki nek ora rancak ora apik to. Nggih, nggih. Mula donga kuwi iso ngrancakake gawean. Oh, nggih niku pun paling apik. Werkudara bantu apa? bantu jotos rene. Jotos. Lho kok ngerti bantu jotos. Jotos iki enak lho. Ngapusi aku kowe. Ngapusi aku kowe ya. Ngapusi aku kowe. Aku wis ngerti jotos ki ngampleng kok enak ora. Sampun paripurna. Pikiran kula wis entek tekan riki niki. Ini gelem ora gelem nggih pun rampung tekan riki niki lho.